Yuk, bareng-bareng masih bersama Guyon Mantan 3, masuk 2, 1. Selamat malam Kak Sari Sukapura. Burung-burung di atas laut. Aku mau coba tarik. Mereka tak mengerti suasana. Lopo wis geneng. Burung-burung di atas laut menari-nari. Mereka tak mengerti suasana. Lopo wis geneng. Burung-burung. Nyapa? Ayo lagune cah enom ngono lho. Lagune cah enom mungkin iki njaluk Banyuwangi kok. Lah kok Iki mau laguku lagu Banyuwangi. Banyuwangi tapi ketuweken. Loh, tapi masyarakat sini tuh suka dengan lagu Banyuwangi. Ora percaya kowe. Tapi kan lah arep bocah piye ta ngacara bentak-bentak. Umumnya zaman saiki percintaan ku di pinggir laut ngono kuwi lho Mas. Wes ora delon ya. Masyarakat Ngadisari itu luar biasa. Kekompakannya luar biasa. Mulai sore tadi sampai malam ini warga masyarakat penonton masih utuh. Tepuk tangan untuk Ngadisari luar biasa jenengan. Awakmu kok ngerti nek wong kene kompak-kompak. Kompak lah, kompak kan nek wong ini ra mungkin teko kok. Oh iya. Coba ya, delok ya suarane masyarakat Ngadisari. Heeh. Iki tak Oke. grupmu keluargane besar Mas Gondo. Oke. Aku warga besar Ngadisari. Oke. Kowe sing ngisor, aku sing dhuwur. Awakmu sing dhuwur. Lah sing ngisor obah, sing dhuwur melok obah. Lah sing ngisor meneng, sing dhuwur aja nganti obah. Bah. Nah, dadi padha-padha. Sing dhuwur obah, sing ngisor Obah. Nek ngisor obah, dhuwur ora obah, keri. ya iya apa. Coba ya. Ayo. Jalan ya. Oke. Sebelah kanan panggung mana suaranya ibu-ibu? Iya ora. Oke, orang kalah karo grupku. Iya. Yang sebelah sini mana suaranya? Oke. Jaluk piye? Oke ya. Ayo. Kalau kau suka Santai. hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Hore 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 hore. Yo. Yang bal-balan. Pinter. Iya. Hore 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 hore. Hore. Ya ora. Aduh, ayo. Aku ya kagak iso. Ayo jalan. Ono bilang hore, kita bilang ayo, oke? Kalau kau suka kami bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Ayo. Kul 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 ale ale ale. Waduh, bal-bal. Kul kul kul. Ale ale ale. Kul kul kul. Ya. Kul kul kul. Ya. Ya. Lengi. Ya. Tepuk tangan sekali lagi. Gila. Ngejak piye nek kene panggah iso. Ya gila. Wong karep iki ora ngono. Lah piye? Kita itu di sini yaitu acaranya tasyakuran pernikahan Kakak Rinjani Pak kalian. Gondo. Pak Gondo rapi. tak Iki Pak Gondo rapi. Butuh. Iki puterane Pak Gondo. Berarti bunder puteran. Puterane Pak Gondo. Puterane Pak Gondo. Lah iya puterane Pak Gondo kan bunder toh diputer. Maksudnya anaknya Pak Gondo. Gawe-gawe iki anake Pak Gondo
ndi? Nah, awakmu gawe-gawe Pak Gondo kok ndek anak. Anake Bu Ririn Karo sapa? Pak Gondo. Loro berarti. Anake si iya Nah, sing rabi loro. ora sita. Lah ya anake sapa? Bu Ririn Karo sapa? Pak Gondo. Lho, loro. Sing meteng loro. Lah ya, sing meteng loro. Ngene lho, Bu Ririn disuntik Pak Gondo meteng. Lah. Masa disondak? Lah kowe ya ngomong ngono kowe iki acarane iki tasakuran Lah ya manten. tasakuran mantene sapa? Bapak Mambu. Lah Gondo ya Mambu. Pak Gondo. Pak Gondo sekeluarga didongakne sehat terus. Amin. Rezekine lancar. Lancar. Sapa ngerti somben Mas Gondo wis ngomong. Ngomong Cak apa? Percil kalau emang masyarakatku seneng acara campur sari koyo ngene iki, Mas Gondo ape nanggap koyo ngene iki seminggu sepisan. Alah, syukur. Iki setuju? Seminggu sekali setuju? Ah, Kowe berarti awakmu wis dipanjeri ta, Mas? ora seminggu sepisan nglumpuk ning kene ndelok YouTube. Mas aku nek ngene iki campur Iki sari. masyarakat Ngatisari. Ngatisari. Wargane apik-apik. Sukapura. Sukapura. Wong wis awake dhewe nyemplung ning kene iki wisatawan luar biasa. Luar biasa. Masuk di sini masyarakat, wah aku ngacungi jempol. Piye to, Pak? Aku mangan ning tukang anu sing desane Bu Menik sapa kuwi jenenge? Mak Menik. Mak Menik mau. Nenek. Nenek. Iya. Ya ta? Endi dong? Ketake nenek ning kene. Nenek ning kene. Dek, aku mangan ning kono le. Heeh. Mangan ning kono sangke ademe krupuke yang melempem ora kena dipangan. Oh, alat kaya ngotot-ngotot gini. Lah aku mau ning kene ya seneng gene. Niku nenek Menik kuwi. Ya, tapi kita wajib bersyukur. Syukur, karena hadir pada malam hari ini niki mangke campur sari di bare jam pinten. Kula mantun Jam berapa? Jam pinten? Jam pinten? Jam 9 nggih. Oh, Jam 9 kuat. kuat. Jam 10? Jam 11 kuat. Jam 12. Aku gak kuat. Lah lambeku ora bosok kok ngomong ae. Lah ngono kok tawa. Ya ya ngono kuat e. Ngono kuwi wong wedoke kuat. Lah ya wong wedok ning ngisor arek kuat. Sing ning dhuwur iki lho tele-tele wong lanang. Pikiran sing Dhuwur lanang panggung. barang aja mikir awake dhewe ae. Wong lanang sing ning dhuwur panggung iki lho. Mak iki jenenge manten kita sebelum ngobrol banyak-banyak. Apa nih ngomong nih masalah keluarga temanten berdua yaitu kakak Rinjani sama Francisco Yuweda Eka Putra. Iya toh? Iya. Di kita omongi Mas adik Rinjani anu kakak Rinjani. Awakmu arep ngomongi sapa? Manten. Lho, awakmu mosok ngomongi mantan wong awakmu lho pegatan pindho. Aja mbok omong ning kene. Aku iso arep ngomongi. Maksudnya ki aku ngomong- awakmu dhewe lho ora bener. Aku ki ngomongi manten ben ora kaya aku. Iya berarti apik tuturmu. Ape? Oke. Dadi manten ki seneng dadi manten ning aja nganti seneng dadi manten. Padha ae kuwi kata-kata mau bulet kaya entut. Lho, entut enak. Seneng dadi manten ning aja seneng dadi manten. Dadi manten iki sepisan kanggo selawase. Paham ora? Oh. Paham ora? Paham. Kowe rabi pirang tahun? Aku wis suwi lho. Piro? Iki wis 13. 13 apa? 13 bulan. Wah, alah. Loh, tapi kan wis di anak. 13 wulan anakmu 3 tahun. Lah iya, Ya kok iso kan hebat to aku. hebat degolmu kuwi. Wong ki kudune nuwun sewu tertib kaya Mas Frans. Mak Francisco. Ayo Frans. Awakmu ngerti jeneng angel ngono kok lambemu mare kurang mangan apa jeneng sing enak-enak kuwi lho. Contone, Hah? Kaya to hamburger. Panganan opo? Enake kentang. Kentang godhog. Kentang godhog. Aku mangan ning kono mau kentang godhog, ndok akhirnya ngentut. lah piye mangan ning ngono? Man Francisco. Ya. Francisco. kan. Awakmu lak mantan ngomongi piye le? Loh, nek aku mantan ya tetep tak Apa? aku tetep tak omongi sing apik-apik. Kuwi nak wong Jawa, tatanane nek dhewe patokane. Hah. Kuwi duwe Hana Caraka. Awakmu ngerti ora? Heeh. Aksara Jawa Hana Ana Caraka. Hana Caraka ana pira? 20. Hana Caraka ana 20. Iki salah kuwi. Iki kuliah ning ndi to bocah pekok iki? Hana Caraka ana 20 ana cara kok iki. Salah. Lah pira to, Le? 5. Lha kok iso 5? Hana Caraka. Loh, lah liyane? Liyane? Liyane sapa sing takok? Aku takokku Hana Caraka ana pira? 5. Iya. 5. 5.
Nek aksara Jawa ana 20. Ana Caraka, Datasawala, Pada Jayanya, Maga Bathanga. Nek diwalik Ngata Bagama, Nyaya Jadapa, Lawasatada, Karacanaha. Iso ora? Ana cara Balasama. Lah. Piye lah diwalik mau piye? Ngata Bagama, Nyaya Jadapa, Lawasatada, Karacanaha. Ngata Bagama. Ayo, keliru ngata. Piye Ngata Bagama? Ngata Bagama. Oh, lah, kuwi tak wis kena digawe tutur-tutur manten. Contohnya? Ngata Bagama. Ngomong sing apik-apik. Dadi ngomonge karo sapa ae kuwi sing apik-apik apa meneh wis karo bojone saiki wis di bojo karo keluarga kudune ngomong sing apik-apik nek ra iso ngomong sing apik luwih becik meneng kaya bojoku. Meneng ya? Nek ra iso ngomong apik mending meneng. Bojoku saiki meneng terus Mas. Tak seneni meneng. Masak kasinen tak seneni meneng apa-apa meneng cekawatan Sopi wakeh Mas. Masa kok ya padha karo bojoku ya. Ya Toto atine toto pikirane nggo masa depan rumah tanggane. Dadi nata atine, nata pikirane, nata tingkah lakune, ya nata omahe, ya nata apa wae, nata sandangane bojone. Ngata Bagama. Ya kuwi bangun rumah tangga yang baik, bangun hatinya, bangun jiwanya. Utawa nak wong Jawa kuwi bondo. Kudune duwe modal. Nak wong wedok ya modal sregep, nak wong lanang modale mergawe. Salah satunya Ngata itu. Gotong royong. Jadi bersinergi antara suami dan istri harus saling melengkapi. Ngata Bagama. Maca kudune iso maca situasi kahanane piye carane keluarga ben bahagia sing lanang bahagiano sing wedok ngimbangi sing lanang. Ngata Bagama. Mudeng ora? Enggak ro. Lah awakmu iki nek ngomong apa aku ora ngrungokne. Awakmu nek Aku kadhemen kaya ngene rasane iki engko mulih ora ngombe antangin papat aku kok. Ya aja mbok kaya ngene lho. Aku gumun wong-wong ora adem blas aku lho kadis. Lho, awak dhewe iki wis kulino ning kene. Perjalanan mau ning kene. Teko omah mara rene, perjalanan sepanjang perjalanan perkebunan tok. Ngene iki wis penak dadi wong kene, apa-apa njipuk dhewe. Contone Arep ngesop njipuk dhewe. Tomate dhewe. Pengen mangan apa? Stroberine dhewe. Iwak pitik, Iwak pitike dhewe. Sapine dhewe. Ndoke dhewe. ya enak le. Ancen enak ndoke dhewe locok mletrek-mletrek. Maksudnya ndok pitike dhewe iki lho. Ya kowe ngomong ndok pitike dhewe ora terus ndoke dhewe. Aku gumun Pak tapi ning kene. Sepanjang perjalanan kiwa tengen kol. Tengen wortel, kentang. Terus ana apa neh sayur-sayuran, seledri. Awak dhewe iki mlaku rene iki kaya ning jero sop-sopan, Mbak. Iya. Kiwa tengen sayur-sayuran. Ae dhewe ngibur ya le. Lah yo ngibur iki Pak Adem. FF. Pak ketoke nganu Pak puret iki Pak. Tanganku iki lho wis puret. Nyanyi dudono kemaluanmu. Oke. iki lho. Jare duduhne kemaluanku. Apa kuwi jenenge? Kemampuan. Lagu India. Oke. Dia. Oh. Kowe suara kita. Oke. Ndi? Anu Iki lho gulu mencing iki lho sing mental iki lho. Golek gulu mencing. Masa yo mau pak-pak ngono kowe. Malah kaya ambulan. Aku lanake kowe wedoke. Oke. Menengo toh aku sih. Oh Saiba. Oh Saiba.
saiba. Bisa awakmu ping telu aku ya ping telu mengimbangi. Kan ya iso to. Ping sen. Oh saiba. One, two, three, four. Kudune obah ben gak adem. Oh sayangku, oh sayangku, ku cinta padamu. aku tresno kowe, aku sayang kowe, muga-muga wae kendang dirapekne. Kowe yo tak sayang, ojo sampe ilang. Tapi omonganmu lanang rabi lanang. Oh saiba, Oh saiba, oh saiba, oh saiba. saiba anake Yudin, dudu anake Mudin. Gimana mungkin? Kelas telu SMA, wetenge kok jemblik. Kowe iki lho saiba anake model. Awakmu yo ngawur ae kok. Lah pas itu dari Jawa itu dikolaborasi itu seperti itu. Oh, jadi lah saiki kita vokal, ngomongnya lagu. Apalagi musim-musim dingin seperti ini. Iya. Pakai nada A minor. Seperti ini ya. Lagunya ini seperti Jadi karakter suara itu harus kita bisa. Seperti tadi yang sore tadi ada Niken Silinder. Salindri. Oh, iya Salindri. Niken Itu Salindri. nyanyinya bisa dur. Oke. Ada nih. Harus nadanya dari rendah sampai ke tinggi itu ya. Kau yang mempesona, anggun senantiasa menawan istimewa. Agak naik satu gak? Oh, walalala. Oh, iya. Kau yang mempesona, Profesional. anggun senantiasa menawan istimewa. Kayaknya itu masih standar bagi kamu. Kamu kan penyanyi profesional tuh, bisa yang rendah sampai yang tinggi. Naikkan satu lagi, Mas. Penyanyi profesional. Kau yang mempesona. Kurang dhuwur, Mas. Penyanyi profesional lebih tinggi lagi. Koyo Ora kena. Kurang. Oh iya, sulapan. Coblok. Kau. Lah kok Makasih. ngomong loro. Iki matur nuwun. Matur Matur nuwun. nuwun. Lagu sing viral saiki lagu apa sing viral? Iki njaluk lagu viral. Lagu viral. Heeh. Lagu sing viral ae. Lihat lagune sing viral yo. Sing ngene-ngene iki lho. Sing piye? Ning TikTok kuwi lho. Ning TikTok apa kuwi lagune? Gara-gara sebotol minuman kau jalan sempoyongan. hobi anak muda sekarang yang penting botol katanya. Kalau lagi kumpul Ya lagi. lah aku ragu sing viral masa rapal. Masa rapal? Nggak hafal. Tapi nadanya itu bisa? Iya, tunggal kalimat. Liriknya diganti Iya, bisa? Bisa. Bentar. Gara-gara sepotong. Jare ra iso. Iya susu iso. Tak genti dhewe. Aku warono kene. Gara-gara sepotong gas
Nggih, suwun nggih. Matur suwun nggih. Ora ndang ditungne to, Le. Matur suwun. Lah iya, Gara-gara sebotol minuman karo jalan sempoyongan. matur nuwun. Anak muda zaman sekarang kalau lagi kumpul Harus ada botol. Masa wis? tambah lagi yo kemari lagi 50.000 Ya terima 100.000 juga enggak apa-apa. Ngawur. lah piye lagune ku lho Ngene gentilire Iya, iya. ngarepe Goro-goro. ngarepe Eh, gurine cilik. Lah iya. Ayo Goro-goro secuil omongan karo tangga dadi tukaran goro-goro secuil omongan tukaran sak dalan-dalan masalah emang sepele digawe gede wong wedok kono kene kok padha wae tangga kere malah diece tanggane sugih diitung tuyule aku sumpah Pak sumpah matur nuwun Pak sama ngomong itu kanca-kancane Pak ya mangan golek sampingan bro terima kasih ya goro-goro kata-katamu ki lho nyapa masalah emang sepele digawe gede le bener to le wong wedok kono kene kok padha wae tanggane kere malah diece nek tanggane sugih diitung tuyule aja ngawur lho masa ora enek 100 tenan liyane nanti to sing anu kuwi kok gak enek belas Pak Gonto rong metu belas apa ana sing liyane 20.000 tetep nampani yen ana kang kandang rene ra ono beksa nenae masa ya maksa awet dhewe ra beksa oleh kok kabur kayak ini kan bukan hanya kita karena pada malam hari ini luar goro-goro secuil omongan karo tangga mesti tukaran gara-gara secuil omongan tukaran kok sadalan-dalan masalah emang sepele apa ora ono liyane yen ana sing liyane kondang rene wae 50.000 tetep tak terima 100.000 yo iki malah sing teko kok batang batang uang malu tamu undangan aku lo tamu undangan keluarga besar lah nyapa kok malah sing teko bakal cilok Sampeyan ra ngerti to, he? Nek sore masalahe mung sepele digawe gede matur iki masalahe opo? sing nyanyi sapa nyanyi sapa Awakmu. sing nyanyi aku sing nembang kene sing nampani masa nyanyi aku kok ora nyanyi kok Pokok angger nyanyi masalah iku moro to. Mengatasi masalah kuwi apa kaya pegadean Lah piye? ngene lho gara-gara sebotol minuman iya jalan sempoyongan sudah sekarang yang penting botol katanya kowe nyanyi apa ora Nyanyi, Bro. apa nyanyi Bro? Iya, ya. Gara nadane ora ngono kuwi masalahe mung sepele
Awakmu. Wong loro. Iya. Nyanyi wong loro mau awakmu gak melu nyanyi. Gara-gara duit saweran grup dadi bubaran. Masa yo ngono? Masa yo ngono? Kowe nyanyi liyane ora iso to. Nyanyi liyane ora nyanyi. Dadi ora nyontok kancane. Gak tiru. Ya Mas ya. Ayo. Apa Mas? Bisa Gue boleh tunjukin sudah jadi yang siap huni. Bilo lah nih. Apa enek gue tunjukkan apa? Tapi yang gue tunjukin sudah jadi yang siap huni dan siap dibuli. Iki Pak Gondo ning ndi to iki? Pak Gontor di dalam. Ya sini ra kena dicilikne to iki. Oke. Asen di ngawur iki ancane sugune Ini ngene. hogone ning kene. Lah aku diapusi wong kene. Lah nyapa? Jarene Mas nek sampean ora Loh, pengen. kok Mas? Loh, kok Mas sampe Mbak, kok? Mbak. Tali aku. Lah kok Mas sampe Mas iki mau dulurku. Oh iya iki. iya. Nek sampean ora pengen kademen, pian kudu adus banyu kene. Wah, langsung tak praktekne aku gagenan adus. Wah, langsung Mas aku. Langsung. Masuk angin aku Mas. Ya, pusi tok. Awakmu lah ora tau rene. Cukup koyok kucing celupi tek lep lit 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 lit. Ngene lho. Jadi penyesuaian. Apa ya enek masa ya mung didulit tok. Lah awakmu nyapor rene iki Pak Gonto Ya, bolone niki dhewe. paling gak. Iki maine nek gene bolone dhewe Mas Bener. Gonto. Event-event nih Mas Gonto sing Ya. karo kemarin kita ada di Lautan Di Pasir. Lautan Pasir. Sing ngopeni ya Mas Gonto sekeluarga. Terima kasih. Terima kasih Pak Gondo, Bu Ririn. Ah, ya, sampun nimbali kula kalian konco-konco guyon maton. Iki luar biasa sekali Mas. Ditungakne mantene. Muga-muga iso dadi manten sing atut runtut reruntungan kaya dene Mimi lan Miaya. No. Iya. Kamu tahu nggak? Apa? Kalau di sini tuh kesukaannya apa? Tahu nggak? Tahu nggak? Sini tuh sukaannya itu hiburan lagu-lagu, lagune sing apik, suarane sing kepenak, apa meneh campur sari. Pak Gondo itu tidak salah memanggil saya. Kok bisa? Sore tadi sudah dihibur sama Niken Salindri. Malam ini dihibur sama Liti Silinder. Oh iya. Kamu namanya siapa? Namanya siapa toh? Masyarakat sini udah kenal. Nyiliti. Hah? Liti. Nyiliti. Kok gak enak no di Kok rumah? nyiliti loh? Yo kan wedok iki biasanya panggilannya Nyi. Oh, jenenge asline sapa? Liti. Liti sinten? Litiana Sugondo. Litiana Sugondo. Iya ta Mas. Mau ngawur di Masa ya keluarganya Pak Gondo Yo aku ki sik anu kerabat dekat. Oh iya. Kamu menyumbang apa? Tadi kalau Niken Salindri nembangnya sing viral-viral. Oke. Kene iki senengane sing viral-viral, enggak viral enggak seneng ya. Siap. Ya. Bisa nembang weh. Yo iso ta Mas. Oke, buktikan. Wadem. Iya. Oke, penampilannya kita wis meyakinkan. Lah Mas Gondo loh. Mas Gondo, iki Mas Gondo, Mas Gondo. Lah aku Ibu Ririn. Wis moro-ro Matur nuwun, Pak Gondo. Kapok. Keterangin biasa Mas. Angin. Siap Mas Gondo. Matur lho. Oh, balik rono balik gonmu. Karo burun ban gonmu. Lho, dikane tukang kendang. Oh alah, ya ora apa-apa lah. Gara-gara secuwe omongan karo kata Make foto lho Mas. Make. Sik Mas. Bapak Siapa? Kuwi siapa toh? sing cilik urung menehi Mas. Wes tak cilik kon menehi. Barang Pak Kuwi Gondo sing gede-gede kuwi. Lah nyapa kok sing cilik kok menehi lho ngawur e. Ora entek jatah to. Nyanyi. Wes kadung dikai Pak Gondo. Sampeyan. Aja ngisi-ngisini aku. Ora sampe kleru tak swodok ngono. Ayo. Asik. Asik. Masalah. Kowe ku lho nyanyi yo. Kowe dinteni suwi penemu. Yo karo gerak iki ben ora kademen. Padahal kok ngene to, Pak? Mas. Ndas sih. Ndas lho Mas. Gampang iki. Gampang. Kok iso bolak-balik Enak Mas. Settingane kok penak kok Mas. Lah iki piye to iki? Lho. Ayo nyanyi. Tet. Enak ya Mas. Alon-alon Mas. Lodrok Jombang yo ngene iki. Wah. Sapi lah Mas. Nadane Mas. Tuku
sentil aku kira pensil tibake pen. Itu apa karo Mas? Apa? Kuwi apa? Pentil. Pentil. Waktuku aku saat tahu yang nongol-nongol. Ya. Ku senggol ternyata botol tiba ekon. Mesti wis Apa? Aja saru tak sewaduk. Koncining botol. Tembak dor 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 dor. Tembak dor. Asik. Tembak dor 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 dor. Tembak dor. Asik. nembak kok gak kowe. Nembak umume kaya dor. Yo pancen yo gaya kalem, Mas. Asik. Ngomong nih manten. Manten. Mantene iki dina iki pancene ayu. Asik. Gandengan tangan mlaku-mlaku menehi sangu. Ayo Mas Francisco ojo sampe nglokro. Atusan loro aku ora opo-opo. Manten lanang pancene gandeng. Pancene gandeng. Senengane panggonan sing peteng-peteng. Matur nuwun. Manten wedok dasar ketemu atine gerengseng. Bareng didemok manten lanang otote medenteng. Bantene seneng yen dadi temanten baru. Terima kasih. Temanten baru. Jam 7 sore jarene ngejak mapan turu. Jam 10 bengi nganteni mateni lampu. Tangane graya-graya Mas Francisco ngeremet selambu. Remet selagu ya. Dan Pacarku meneng pancene biyen anteng. iya bener. Yen anteng Senengane adosan ning peteng-peteng. Alah ya. Aku penasaran, aku melu nginceng bareng nginceng. Aku terus gua ngawur apa? ngalih karo medenteng. Kowe iki rungo-rungono sik. Lah kowe jerumus. Hop. Kalah ora jelas. Entek wisan pariane entek. Aku ngono Iya. anake wong ra duwe. Wong ora duwe Tanggaku nuntun Honda, aku mung nuntun cempe. cempe. Tanggaku mangan endok, aku mangan ndok kude. Semangat dok. Ndoke pitik lah ya pitikku dhewe ngono lho, Mas. Ngawur. Adamu masalahnya ora penak. Lah iya. Lak nembang, pokoknya kene iki wilayah kene iki lak Iya. nembang suarane kepenak, suarane koyo nduk niken, suarane koyo sinden-sinden. Kayak mesti seneng. Oh, seneng ya, Mas? Iya, seneng, bahagia karena suatu lagu vokal itu harus kita tata semuanya. Siap, dari non sewu. Iya, iya. Sampai Kowe siap. ora roh lak iki. Iki ora usah gawe musik, iki wis musik kabeh. Musik kabeh, Mas. Apa iso? Lho, piantun Ngadisari ki ora ngerti sapa to sejatine ngaku. Iki lho, delon. Piye? Iki suarane piye, Nduk? Tet Iki tut iki tot iki gung iki sing kene tuluk. ya ora Mengandung musik, Mas. musik Lah, apa wis ora usah gawe musik Orang Ayo. nganggo musik mau nyanyi iso ditabuhi. Bisa to. Dina Minggu sing tak tungtet. Ya ta. Iya. Gimana? Kowe ngatot ning tawang matut ae gung ae
Aku nunggu kodut bengagung soger. Tuluk. Api Pak, nek Pak, nek Pak. Nek, lo cepet, Cepet ya iso. Dina, ayo. Dina minggu sing tak tuket. Api Pak. Tok tutut ret. Pak, api Pak, wong do seneng do guyu. Nek. Dina minggu sing tak tuket. Mesinnya rusak. Apa ya enek iki lho kok iso Kowe karo. Bentar. Iki wong awake dhewe ning Jawa Timur Prabalingga iku kutane apa? kuda tahu. Apa? Diri. Lah kok ya ora oleh wong Probolinggo tuku tahu. Kowe kene iki kutha budaya. Iya. Ya. Hei. Loro. Double. Lodrok kentrong gaya baru ki Jatim. Oh, ngono ya Mas ya. Yuk. Hei. Sing bareng. Bareng, Mbak. Bareng. Sing Hei, gitu loh. Semangat ya. Hei. Waktuku kecil ya yang mungil-mungil ku sentil tak tahunya kalau itu pensil waktuku nyapa. Kok iso mundur-mundur iki lho. Lah terus. Lah kentrong. Lah iki iso jelungup ning kene. Lah kamu gimana? lah jalukmu piye Aku ngarep Mas. Siap. oh iya Kamu ngarepen rotor ini. Wis siap? Siap. Cek. Iki lho apa rumah aku. Iki kok iso. Rumah aku latihan Pak Jim. Cip dasmu iki rumah aku. Hei. Ngomong ae Mas Kendang. Mas Kendang Kendang baru. Mas Kendang ini Mas. Kae lho. Oh alah diakrek. Rumah aku anu tukang kamera. Letak. Ono kademen kok. Mas Kendang, kayak gimana Mas ya? Ya. Piye Mas muni ini? Todong. Todong. Kae lo sing muni dudu cangkemmu. Aku muni piye? Kentrong gaya baru. Kentrong gaya baru. Kentrong gaya baru. Hei. Mesinnya kademen macet. Lah tuntun tak. Ya langsung mudhun, aja munggah. Oh, langsung dicepet ini. Kentrongnya cah cilik-cilik bener kok. Oh iya. Ya. Kentrong gaya baru. Hei. Mas aku Nyapa malang remo. remo. Aku manut buri. Lah gerakanmu koyo remo. Kaya remo iki lho kaya aku lho. Lah kendangane kadung ngono lho Mas. Ayo, aja remo. Aduh. Ya sing lontok. Lah sing londok kaya rambutan. Ndasku gludung bosok Mas. Sesuk sik tanggapan. Iya. Winginane dinyang 100 yuta ora tak kene. Lah kekno ngono aneh lho. Ndas mau aku. Lho ngono aneh yo kekno to. Lah dituku sak ndase lho Mas. Oh iya aja. Kan ngene lho. Gede dastrek. Aku nek raup piye to. Sik. Ya, krik. Ana sapa iki? Tandake botak jere. Botak tandake botak. Gue tunjukin ini sinden botak. Ana suwi. Anak kecil iku gak boleh nesu. Ora oleh nesu. Nesu karo anak. Kowe ora. Harus dok dhuwur sithik tak antem tenan. Ayo totong. Kentrong gaya baru. Hei. Waktu Ini lho, Mas. kecil Alon-alon. yang mungil-mungil dikira
iki lho kon ning ngarep. Kowe ngarep po? Oh, aku ngarep. Ketrung gaya. Sik. Adik-adik. Harap tenang ya, Dik ya. Iya. Dik ya. Dik, Dek, adik. Dek. Ya carane kowe ora iso ngempet bocah-bocah. Ngempet cilik. Seharusnya kamu kuwi menjadi guru, kamu bisa. Harus bisa. Adik, botak. Botak. Aja neso. Ora neso. Bocah cilik lak sik seneng ngono kuwi bene bendang gelis gede. Ayo, munggah kene, munggah. Ayo naik. Munggah. Kene. Lah iki Ayo. naik. Sing gelem munggah entuk hadiah saka Cak Percil. Ayo munggah. Lho nyapa kok aku kuwi lho. Apa hubungane karo aku? Anu mandek nontok. Mandene tok apa? Ayo. Sing gelem munggah entuk hadiah. Nene. Ayo kene. Kene naik sini naik. Ayo naik sini adik-adik sini. Sini. Ayo. Naik, ayo. Siapa yang mau naik? Lah, yo sini. Oke. Sini. Ayo ke sini. Ayo naik. Pak, aja ngedeni tak cilik to, Pak. Tak cilik, Aja Pak. ngedeni tak cilik lho. Gini ya nih. Gopo. Di dodok. Pak. Apa malah ngedeni tak cilik gopo palu barang. Tak perkenalkan di sini gamelan. Oh iya. Siap. Heng. Siap. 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 Gerak. Ayo siap. Komandan upacara meninggal di lapangan. Komandan upacara meninggalkan lapangan upacara. Oh iya meninggalkan. Pak, wes kosok terus ae. Piro Mas Wil? Oh sama nama. Oke. Siap. Heng. Istirahat di tempat. Gerak. Istirahat bukan maju. Yo. Tegak. Gerak. Yang sebelah sini. Kamu harus siap, harus lantang suaranya. Nama siapa? Arka, Oke. Arka kelas berapa? 3 besar. Kebanteran kita ini. Papa namanya siapa? Anton, Ton, anakmu lo Ton. Oh layak ki anake Anton lho ki mau. Anton ya kayak Bengoke Mama namanya siapa? Ibu Dwi, Besok kalau besar ingin jadi apa cita-cita? Tentara, Siap. Pantes latang, Pak. Ya gini. Jadi apa, Dek? Tentara. Tentara ambil jajan 1 ya. Ya. Milih. Nanti hadiah dari saya. Pokoknya iso hadiah kalau langsung ke nggonku. Arep iki. Apa nih, Dai? Iso ngejak kancane. Iki lho diweden-wedeni botak kae lho. Nyantai ya. Cita-cita nggak boleh nyontoh lainnya. Kalau udah ada tentara nggak boleh Harus pakai lainnya tentara. ya. Enggak boleh sama. Nggak boleh sama. Nama siapa? Rizky, Kelas berapa? 1, Oke. Papa namanya siapa? Handoko, Andaka. Pandoko. Mama namanya siapa? Robani, Cita-cita ingin jadi apa? polisi, Ayo. Tentara, polisi. Harus beda ya Beda, yang harus beda. lainnya. Ayo. Nama siapa? Ira, Kelas berapa? TKB, Sekolah ndi? Oh alah ngarepe tok banter. Gurine lali. Sekolahnya mana? Ila, Iya. Ya. Sembarang lah aku mbok hapus ora Ronaldo. Pak, Bapak namanya sinten? Siapa namanya Bapaknya siapa? siapa jenenge? Ayahnya Ayahnya siapa namanya? Ayah. lupa. Anu Bu, betul nonton kakak niki kula ketinggalan. Nyapo to kabaran di kowe. Bapak, ibu. Mama namanya siapa? Mama. Windia, Oh, Windy. Oke. Cita-cita ingin jadi apa? Pramugari, Nah, cocok. Tentara, polisi, pramugari. Iki mesti mikir aku ngopo. Nah, gantian tuh giliranmu. Nama siapa? Luna, Yang agak keras. Nama siapa? Luna, Luna. Kelas berapa? TKB, TKB. Papa namanya siapa? Arif, Lu malah diguyu Apa guyu? Arif. Oke. Mama namanya siapa? Dewi, Dewi. Cita-cita ingin jadi apa? dokter, Oke. Cocok.
Iki Tentara. polisi, tentara, polisi, pramugari, dokter. Ayo apa kowe? Ya apa kowe? Oh, Yes. Ayo kene. Nama siapa? Kandi. Woses. iki loh, tegas iki tegas. Papa namanya siapa? Agung. Agung. Mama namanya siapa? Wira. Wiran. Cita-citanya jadi apa? Maling. Sesat cekelen, itu cekelen ya. Dik, Ora olah ngawur ae. Hei. Lah kok dadi paling iki lho. Bener ngawur ae. cita-cita yang bagus ya. Apa cita-citanya jadi apa? Gong anakmu dadi maling gong. Pilot. Lah iki lho pilot. Pilot. Oke, pilot oke. Pilot pramugari. Kepenek polisi kok pengen dadi maling gitu loh. Yo. Yo, nama siapa? Selo. Selo. Sapa? Selo. Selo. Oh, Selo tunggalane bas. Iya, iya. Gimana? Selo. Kelas berapa? TKB. TKB. Papa namanya siapa? Ayo sapa? Ngono emang bengok botak Bapak banter. Irawan. Apa? Bapak Irawan. Papa Kirawan, oke. Mama namanya siapa? Siapa sih? Siapa jenenge? Ibu Yam. Ibu Yam. Oke. Cita-citanya jadi apa? Pramuka. Wah, ya wes. Wes ben pramuka. Masa jadi pembina Bene. Kowe engko nek dadi pramuka, nek petuk aku kok tak rujak. Rujak pramuka. Rujak pramuka. Yo. Ayo sebelah. Tegak, ayo siap, semua siap. Nama siapa? Willy. Billy. Iya, oh ya. Kelas berapa? 1. Papa namanya siapa? Dian. Dian, oke. Ibu namanya Mama. Dia. Loh, Oh, Dian sama dia. Oke. sing ndi to bapak arep kuwi? Ben. Cita-citanya jadi apa? Ayo coba dengar liane. Pikiran sik, Pikiran tak kei waktu 2 kali 24 jam sampean pikir sik cita-cita. Alah kesuwen. Apa? Dokter wis enek. Ayo liane. Ayo liyane apa? Ayo liane apa? Tentara wis, polisi, pramugari, pilot wis. Gelem. Apa wis kene Apa? tanteni rong dina le mikir kono sik. Tanteni. Wis ketemu rong. Guru. Oh, ya, Ya iki guru. Ayo, oke. Nama siapa? Yang satunya? Deva. Deva, kelas berapa? Kelas 3 SD. 3 SD. Papa namanya siapa? Trubus. Trubus. Oke, seniormu. Koyo Mama namanya siapa? Tukul. Trubus karo tukul. Tutup. Mama. Mama siapa? Parnita. Oh iya, Oh, oke. iya, Pari, toh. Cita-cita ingin jadi apa, Kakak? Pemain sepak bola. Oh, sip. Oke. Sip iki. Timnas. Kene. Ndi duwe? Iki aja duwe Pak Gonto, kleru. Duwe dhewe. Duwe dhewe. Ya kene. Ayo. Sini. Kapok sing mudun-mudun mau salahe. Kalah sapa mudun. Mau dikei Antara 3 milih salah satu ya, Kak. Joget, nyanyi, puisi. Joget, nyanyi apa puisi? Enggak mau. Kok gak mau lho. Oh enggak, kamu milih joget, nyanyi apa puisi? Apa Joget nyanyi, ya? apa puisi? Milih joget? Aku capek. Oh, enggak boleh. Harus Coba milih. maksa lho Mas, tentara lho Mas. Sampeyan nek maksa tentara sampeyan dihukum. Yo gak Joget, nyanyi, puisi. Joget ya. Joget, nyanyi, puisi. Joget, puisi. puisi. Oh, puisi. Maju puisi. sini. Maju sini. Masa Kasih polisi? Instrumen Mas, instrumen. Ya. Ayo maju. Ayo situ. Mike. Ayo. Ya, Bu, judulnya apa puisi? Ibu. Ibu ya. Oh capek. Oh iya capek. Oh kalau capek mundur aja. Oke. 3. Joget, nyanyi, puisi. Nyanyi. Nyanyi. Ayo kita masuk. Ayo. Ada pelan. Lagunya apa, Ayo, Dek? lagunya apa? Kita kan. Ibu kita kartinya. Ya, lagu anak-anak enggak apa-apa. Ya enggak apa-apa. Ayo, timbangan oke bengok nek kono ayo. Yo. Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Terus. Wahai ibu kita Kartini, putri yang mulia, Bener. sungguh senangnya Duduk sungguh Besarnya. Gak senang. Citanya. bagi Indonesia.
siap. Lah kok so sungguh tangan bagus. senangnya. Tangan bagus. Oke, Tangannya kalau yang dikasih bagus. lah matur piye? Matur nuwun piye? Matur nuwun nggih. Oh nggih. Iki belajari cah cilik-cilik iki. Matur nuwun Pak Percil. Matur nuwun Pak Percil. Cair. Malah kayak Pak Nur. Nyanyi, puisi, joget. Nyanyi Nyanyi apa? tanah air. Tanah air. Ku tidak kulupakan Oh, kurang citok. Kau kekenang kau terkenal selama hidupku. selama hidupku. Walaupun saya Walaupun saya pergi jauh. pergi jauh, Neng di. Lupa. tukang lupa. Tidak akan hilang. Belajar yang pinter ya. Semoga jadi anak sukses. Ayo siapa yang tadi? Nyanyi, Pilihannya? joget, puisi. Milih apa? Joget ya. Nyanyi. Nyanyi, ayo. Nyanyi. Tanah air. Air, ku tidak kulupakan. Hafal pora. Bintang kecil. Apa lagunya apa? Langit. Nyanyi apa? Lagunya apa? Nak? Nyanyi apa? Nyanyi apa? Lagunya dong? apa? Oh iya. Oh, iya. Apa? Lagunya apa, sayang? Kita yang lebih norong-norong arek. Ayo. Joget, nyanyi, puisi. Joget, oke. Joget. Oke. Gendodeno. Urung. Sabar sik ya, sabar. Kendangnya Kendangane urung ben muni. muni sik ya. Kendangnya Nek kendangane wis muni lagi joget. Yang muni sih. Gendodeno. Lagi. Urung. Eh. Nunggu kendang. Sik. Dang. Dang. Ya, oke ya. Gendodeno. Santri lulusan pondok. Isi perawan durung tahu ketemu. Sing gadah putra niki hati-hati nggih. Napa? Iki gede sithik ini sapa orkesan arek iki. Ayo kana. Ayo lo. I. Joget, nyanyi, puisi. Joget, nyanyi, puisi. Milih. Nyanyi. Oh iya. Oke, iya. nyanyi apa? Nyanyi apa? Kolah ibuku. Oh iya. Oke. Pak. Yo Kocok ngono lho, Pak. Cah cilik ngono. Yo biasae nek nyekeli. Lagunya apa? Kasih ibu. Kaulah ibuku. Oh, kalah ibuku. Ayo. Kaulah ibuku, cinta kasihku takkan pernah terhenti. Kau bagai matahari yang selalu bersinar, sinari hidupku dengan kehangatanmu. Oke. Pinter. Ya. Spesial hari ibu lagi Hari Ibu. Oh iya, hari Ibu. Iya, sik. Iya, santai. Ya, joget, nyanyi, Ayo. puisi. Nyanyi. Ayo. Kaulah Ibuku, cinta kasihku, makasihku takkan pernah terhenti. Bagai Kau bagai matahari yang selalu bersinar. sinari hidup. Ayo. Dikit lagi. Dengan Terus. Dengan kehangatan. Ayo, bisa jadi. Terus. Dengan kehangatanmu. Nah, pinter. Kalau dikasih bilang apa? matur pripun? Matur nuwun. Oke. Kalian Jadi siapa? yang pinter. Luar biasa adik-adik karena Adik-adik sudah yang semuanya- hebat-hebat. Bibit-bibit Luar biasa. anak-anak kecil Bibit-bibit. sekarang perlu Iya. diajari. Santai. Saya tahu. Dilu. Santai. Ngomong dulu ya. Santai. Iki lho nyok. Iki lho Kene lho. Aduh. Aku ngomong nyok
digoleki. Kau kekasih Olah ibu cinta kasihku terima kasih Iki mau areke. takkan pernah Yo gak boleh nangis. Ayo, jadi anak yang pinter ya. matahari yang selalu bersinar sinari hidupku dengan nyapo Nyapa? Gara-gara kowe aku diantem kok. Itu tadi si biar salahmu salahmu buat tinggal jadi ora oleh ditinggal, paham nggak? Iya. Dan ini nanti dari Bapak tuan rumah Pak sama Gondo. sama Mas Gondo sama Iya. mantan Nah. sebelum itu kita tampilkan sinden-sindene. Oke. Biar naik dulu kita foto bareng-bareng di sini. Ya, Cok. Seperti bersama sinden-sinden Guyon Mantan bareng-bareng hadirnya masih bersama Guyon Mantan. masuk deh Yo. Semua. Yo. Boten kula. Boten. Iki Pak. Oh, SN Production. Iki duduk boy caci cilik mau. Tutup. Tiwas aku. Ini bersama SN Production. Paham ora? Dulure dhewe iki. Asamu. SN Production. SN Production yang mbok mau. Matur nuwun Bunda, terima kasih. Lagu Selendro Mas. Matur Selendro nuwun. Selendro Mas. Napa? Oh, serampat. Nggih niki Oke. niki sak niki. Lha ki kalih kula. Nggih anu sareng-sareng Bu. Sak serampat mawon nggih. Serampat, oke. Sareng-sareng bunteng mriki. Nggih. Ayo Oma, ayo Oma. Ayo. Yuk. oke Serampat. Production SN Production. Matur nuwun Bun. Ya, sak Iki tembang. ra kesupen Mas, mau Nggih. anu kagem besan. Oh nggih. Ugi bapak-bapak kepala desa saged katuran beksa wonten panggung. Beksa apa? Masih joget bareng. Iki foto. Foto sik to Mas.
foto tok isine. Tayupe wis di. Monggo katuran foto Lah, dumateng jam menunjukkan waktu. penonton. Selendro, Mas. Pak Gondo. Membiak mayun paman. Monggo Pak Gondo sekeluarga. Suarane lor lan kidul alas angker Keliwian Sriwian belambyangan Belambian kita foto dulu agak maju ojo tak